Sarengan Merpati Indonesia. Bang Cempaka padha mata saka sliramu ing anting tandha tresno akhir batin sineksin lintang eluku eling mbok eling duk semono rembulane ketutupan meko gawe kekesing ati nganti anti tekane si jantung hati. Neng witing sawu alamu bareng penak ya mas ya aja ngono aja ngono tenganting banget cempaka tandha mata uga tandha tresno Mas wong ayu gantelan ning ati. Ninje ya Mas. Anteng-anteng iki pinangka sesupe aku marang sliramu ya diajeng. Dinggo sak lawase, aja nganti ilang mripate ya diajeng. Boten. Yen nganti ilang mripate ngerti tegese? Piye? Pece diajeng. Monggo. Yo. Nganti Bang Cempaka semono rembulane ketutupan meko gawe ketering ati nganti anti tekane si jantung hati rak yo ngono to aja rumakke ya. Pretekan mencok neng witing pari tansah kumantil ono terus sing
ati